Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Para bapak, para ibu sedaya jamaah salat subuh ingkang berbahagia. Alhamdulillah wa syukrulillah kanthi tambahipun rahmat saha kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala enjang menika enjang yang berkah senajan listrike nembe pecah kita saged kumpul wonten teng menika majelis dalam suasana kados zaman kuno isih lampu teng-teng tapi enjang menika kita saged kempal teng majelis. Monggo kita niati iktikaf wonten ing menika masjid. Mugi-mugi lenggah panjenengan sedaya kalebet ibadah dhumateng Allah Subhanahu wa taala lan ugi dipun niati thalabul ilmi ngangsu kaweruh. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kita, selalu membimbing kita dalam mengarungi kehidupan menika. Amin Allahumma amin. Sholawat salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi penuh harapan mugi-mugi kita sedaya kalebet umatipun ingkang saged nderekake punapa ingkang dados sunah-sunah ajaranipun Kanjeng Nabi sehingga kita kalebet umat ingkang wilujeng fit dunya hattal akhirah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, sehat sedaya nggih? Kita datang ke tempat menika nggih termasuk mensyukuri nikmatipun Gusti Allah. Wonten enjang menika kawula sekedhik badhe nerangken keterangan mengenai tentang halal bihalal. Halal bihalal sebagai sarana mempersatu umat. Mugi-mugi yang saya sampaikan nanti saged bermanfaat dhateng panjenengan sedaya. Para bapak, para ibu, menurut salah satu versi sejarah menggah ingkang kawula tampi saking masyayikh Pondok Pesantren Tegalrejo, salah satu masyayikh nerangaken tentang halal bihalal. Halal bihalal niki sing akeh tradisi kados mekaten di bulan Syawal niki sing wonten niku kebanyakan tenggening negara Indonesia. Zaman rumiyin sing pertama kali memopulerkan acara halal bihalal inggih menika setunggalipun ulama ingkang ageng, ulama NU, Mbah Wahab Hasbullah. Riyen Presiden Soekarno nek wonten problematika hidup, problematikane umat niki rujukane tenggening Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah niku seorang ulama ingkang teng Kabupaten Jombang. Kula nate ziarah. Jenengan pun nate ziarah mriku, Pak? Wong NU kudune ya nek iso pernah ziarah.
Ini salah satu pendiri Mbah Wahab Hasbullah. Pada saat rumiyin zaman Presiden Soekarno, keranten napa suhu politik memanas, para elit politik niku saling bersaing sehingga suasana mboten enak. Nek wis kadung bersaing nggih rada panas, suasana mboten enak. Pramila Mbah Wahab Hasbullah disuwani Presiden Soekarno. Niki dos pundi Mbah Yai kawontenan suhu politik kados mekaten. Para elit politik nggih saling bersaing. Kadosipun kirang napa menika kirang adem hubunganipun. Terus saranipun Mbah Wahab Hasbullah dipun wontenaken pertemuan. Lah acarane napa Mbah? Acarane halal bihalal. Lah napa halal bihalal Mbah? Ya wis kumpul-kumpul engko saling maaf memaafkan kanggo ngilangi rasa dendam, menetralisir. Nah, nggih. Ben netral, menetralisir napa niku kawontenan ingkang memanas kados mekaten. Niku isyarah saking Mbah Wahab Hasbullah. Terus Presiden Soekarno ngumpulaken para pejabat, para elit politik kumpul dadi siji dianakno acara halal bihalal. Niki pertama kali sing memopulerkan acara halal bihalal inggih menika Mbah Wahab Hasbullah. Niki salah satu versi sejarah. Nanging mungkin zaman kuno acara jaluk maaf niku pun wonten, tapi pertemuan halal bihalal dereng populer. Nek dari rumah ke rumah saling memaafkan jaluk ngapura mungkin zaman riyen pun wonten. Nah, niki salah satu tokoh pejabat dalam hal ini perlu kita tiru. Sebab wonten setunggalipun dawuh api-apike umara khairul umara niku alladzina yaqunal ulama. Api-apike umara pejabat iku wong sing gelem teka ning para ulama. Dados dalam menentukan kinerjanipun niku bersandarkan ilmunya para ulama. Kados Presiden Soekarno. Khairul ulama, khairul umara alladzina yaqtunal ulama. Saapi-api umara niku sing gelem teka tenggening ulama. Kados kawula ngaji. Niki mboten usah dirubah pun ngeten mawon nggih. Dadi saapi-api umara pejabat sing gelem nekani ulama njaluk fatwa. Pramila kita tiyang awam nggih kedahipun purun datengi majelis taklim kados enjang punika. Pramila dipun ramekake majelis taklim, semoga dengan berkahipun majelis taklim niku masyarakat bisa tentrem, bisa ayem. Amin Allahumma amin. Kula niku nggih tesih ngaos. Ngaos kula selapan pisan tesih sowan nggone Mbah Yai teng Tegalrejo Magelang. Kadang teng Kaliwungu. Mungkin wonten permasalahan masalah yang sifatnya global utawi sing lokal niku untuk pencerahan saking para ulama. Lah sapi-api ulama niku ya sing iso gawe kerukunanipun umat. Pramila kula diceritani malih. Kula tak model ngaji cerita. Niku riyen teng Magelang niku wonten kiai sing disebut 3 serangkai. Yaiku siji Mbah Dalhar Watu Congol niki sing winginane diziarahi salah satu sebagian masyarakat Prambanan Lor. Mbah Dalhar Watu Congol. Sing nomor 2 Mbah Sirot Sepayaman
Sing nomor 3 inggih menika salah satu ulama ingkang teng Punduh, Desa Punduh, salah satu Mbah Maksum Punduh, salah setunggalipun daerah teng Magelang. Nah, niki ceritane ngaten. Niki menawi kita saged niru menika niku insyaallah niku sae. Mbah Dalhar Watu Congol niku tidak sekedar ulama, niku ulama sing alim. Gurune Mbah Kyai Khudori sekaligus mertua Mbah Kyai Khudori. Mbah Dalhar Watu Congol niku gurunipun Mbah Kyai Makros Nirboyo. Lan gurune para ulama-ulama sanes. Mondoke niku 21 tahun teng Mekah. Mboten nate wangsul, ora kaya cah pondok saiki. Lagi 20 dina selawe wis do njaluk muleh. Mbah Dalhar teng Mekah 22 tahun. Niki piyambakipun thalabul ilmi. Begitu Mbah Kiai Dalhar niku pulang ke kampung halaman dengan rasa tawadhu, akeh wong sing ngaji, tanggane do ngaji, do ngangsung ilmu. Terus ana kiai santri dari luar kota do ngaji. Bareng santrine akeh, Mbah Dalhar Watu Congol itu ora ndung sombong, Pak. Ora ndung, wah saya merasa ulama sing santrine akeh mboten. Begitu santri banyak, niku piyambake mikirake salah satu tokoh yang lain. Santri datang untuk mengaji ora kabeh ditampa, ning ana sing dikandani. Le, kowe lah napa kok ngaji rene kabeh? Ngaji liyane aku ora akeh. Ana kiai sepuh sing ngampuh. Kono ning gone Mbah Kiai Sirot Payaman. Mbah Kiai Sirot Payaman. Mbah Kiai Sirot Payaman ku makome nek jenengan ke Yogya liwat jalan Kota Magelang niku tenggening kanan jalan tenggene Payaman ning mburi masjid niku wonten makome Mbah Sirot Payaman, gurune Mbah Kyai Khudori. Sak level kalian zaman Mbah Dalhar Watu Congol. Begitu santri dikandani kaya ngono, nuli do berbondong-bondong lunga ngaji tenggening Mbah Sirot Payaman. Mbah Sirot Payaman niku zaman rumen mboten kiai cilik, mboten kiai sing trima sing ngisi jamiahan niku. Kiai ageng alim al-alama. Tur wibawa. Menurut cerita niki mboten di kalangan santri, bahkan di kalangan napa niku gereja itu mengakui zaman dhisik niku pendeta-pendeta Kristen nek liwat ngajeng dalanipun Mbah Kiai Sirot niku mboten wantun numpak kendaraan. Cerita zaman saking haibahe Mbah Sirot Payaman. Kiai yang bijak saged ngurmati umat. Bareng santri do berbondong-bondong dengan Mbah Sirot Payaman niku wong ngaji akeh, nek sithik tambah-tambah akeh. Mbah Kiai Sirot mboten bangga. Iki lho kiai sing santrine paling akeh niku mboten. Mikirno Mbah Maksum pondok. Santri dikandani kuwi aja rene kabeh nek upami jenengan pripun Pak duwe lembaga pendidikan tambahake wis langsung proposale metu kabeh ra metu bangun meneh semua sakit. Mbah Kiai mboten. Ora ndong langsung kirim proposal bangun lantai 3 lan sepirang. Kiai iku ngurmati umat. Mbah Sirot Payaman mikirno Mbah Maksum pondok. Aja ning kene. Aja ning kene kabeh. Ana kiai sing luwih ngalim, luwih ampuh katimbang aku. Kono ning gone Mbah Maksum pondok. Saat digawe isar kaya ngono do berbondong-bondong tenggene Mbah Maksum pondok. Kula nggih nate ziarah ugi tenggene makame Mbah Maksum pondok. Niku kiai sing ampuh, Pak. Zaman rumiyin menurut ceritanipun Mas Hayah Tegalrejo.
niku angger ana Gunung Merapi ape jeblok. Jadi wis mengeluarkan lahar. Niku Mbah Maksum Pondok ngumpulno para santri. Masyarakat dikumpulno dijak maca Bukhari. Hadis Bukhari sing sekawan jilid niku sing ageng niku diwaca sakuras-sakuras dibagi dening tiyang kathah. Bareng di saat membaca hadis Bukhari niku Mbah Maksum Pondok menurut cerita niku sikile ditapakno tenggening bumi ngantek saakhire bareng maca Bukhari sampun khatam niku sukune Mbah Maksum Pondok telapakane dipun buka niku mengangah abu vulkanik sing panas Pak. Lho kok iso? Lho iku jenenge keramat karomah. Akhiripun Gunung Merapi mboten sios jeblok. Lah santri-santri saiki ngermape ana gunung jeblok do melu-melu maca Bukharinan. Tapi ora mandi ya isih apik gelem maca Bukhari. Akhiripun terus jeblok. Lah wong ora patek mandi dungane. Terus dongan ana Bukhari nggih. Tapi minimal di tempat niku aman minimal. Di tempat sing dige maca Bukharinan. Ya kadang isih kena aku nek zaman Mbah Maksum Pondok gunung ora sida jeblok. Jeniki barokahipun para ulama. Kiai-kiai do saling mendukung. Sehingga santri do rame tengene Mbah Maksum Pondok. Bareng Mbah Maksum Pondok rame santri, genten santri dikandani. Lapo kok ngaji rene kabeh? Aja ngaji ning kene. Ana kiai sing luwih alim, masih muda teko Mekah. Kono do ngaji ning gone Mbah Dalhar. Waktu contoh. Lho ngeten iki lho Pak ingkang mestinipun niku kedah kita tiru. Dadi Mbah Dalhar akon ngaji ning kene Mbah Sirot akon ngaji ning Mbah Maksum Pondok, Mbah Maksum Pondok akon ngaji para santri ning kene Mbah Dalhar. Dados mubeng. Lah niki terkenal ulama 3 serangkai. Pramila sinten kemawon harus kita jadikan napa menika mitra dalam berdakwah. Boten dipun dadosaken napa rival. Tapi mitra dakwah demi izul Islam wal muslimin. Nah niki nggih termasuk sarana untuk mencapai persatuan umat. Pramila halal bihalal sing atus mekaten niki setunggalipun kegiatan ingkang saya meskipun tradisi tapi makna yang terkandung dalam kegiatan itu setunggalipun tindakan ingkang sae sing dipun perintah dening Gusti Allah. Gusti Allah dawuhaken wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Hei, ayo padha gegancang. Gegancang cepet-cepet to. Bergegas-gegaslah untuk mencapai maghfirah. Pengapura ampunan saking pangeran sira kabeh. Ampunan saking Gusti do enggal-enggal tumindak menuju swargane Gusti Allah. Sing swargane Gusti Allah niku ambane kaya langit lan bumi. Lah uiddat lil muttaqin swargane Gusti Allah dipun cawisna kanggo wong-wong sing takwa maring Gusti Allah. Wong sing takwa sifate alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Wong sing gelem nginfakno bondone wayah susah, wayah bungah, wayah rupek, wayah jembar
tetap berinfak sesuai kemampuan. Mboten Pak nggih. Kita mboten. Lah tenggene kas-kas niku ya sak mampune. Jenengan mboten usah mboten usah napa niku sing liyane do infak 100.000 jenengan mampune 5.000. Mboten usah kecil hati. Anjen duwene semono. Lah nek iso 200.000 ni 5.000 ya. Anjen nek iso 5.000 mboten usah isin. Pokoke sempit, jembar, bunga, susah tetap berinfak. Nek dalam keadaan jembar nggih rada dikadui, nek pancen sempit ya sak mampune. Aja malah mboten infak tapi malah nindaki perkawis sing mboten sae. Alladzina yunfiquna fis sarai wal kadhiminal ghaidha, wong sing gelem ngempet muring-muring. Kadang niku tindakane tiyang sanes niku jengkelno tenggene manah niku pun biasa. Nek wonten tiyang dijengkelno, atine mbededeg niku wajar. Paham mboten, Pak? Sing apik sing saged ngempet muring-muringe. Nek mbededeg niku wajar. Tapi sing apik sing saged ngempet emosine wal kadhiminal ghaidha. Zaman rumiyin niki wonten setunggalipun ulama sing gurduk sing alim. Niki setunggalipun wekdal niku pondok pesantren niku ditulisi sing elik-elik. Niki wis pol Pak ngaten niki. Nggih napa mboten? Upami kula ditulis sing elik ya wis ndongaku wis tek endi-endi ta. Bladak-bladak langsung. Upami kula niku ngalim ilmu akeh ditulisi sing elik-elik. Ngoten niku pengurusé lapor, Pak Yai niki tenggening napa menika pondok wonten tulisan ngeten. Niki pun kula gerake badhe dipun hapus. Mbah Yai itu malah duka. Lho, aja mbek hapus. Wong lagi ditulisi durung diwaca wong kok mbek hapus. Aja nggih gelane wong. Aja dihapus sik, engko nek wis diwaca wong liwat do maca kabeh, engko lagi hapus. Oh kowe iku aja nggih gelane wong ning donya iku. Tiyang apike ngono Pak ya. Tiyang kok apike ngono. Dadi mboten emosi. Tindakan Allah nek tiyang sanes tidak akan berpengaruh buruk terhadap diri kita. Lah Kiai kula wau mboten oleh dihapus. Upama ditulisi macam-macam wis lah ben wong maca sing nulis ben puas, ora gawe susah. Ya. Jenengan saged Pak ngoten niku. Saged ta mboten niku? Nek upama langsung dihapus, engko sing nulis ya anu. Lara ati sesuk ditulisin neh, dijarno sik. Kantos kados mekaten. Terus malih sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu tenggene kitab Awariful Ma'arif niku dipun terangno. Zaman riyen iki sahabat Abu Bakar lungguh teng sandinge Kanjeng Nabi. Lho ngoten niku wonten tiyang unyur-unyur teka niku misah-misah malah. Sahabat Abu Bakar dipun pisoi entek amek-amek. Kanjeng Nabi ingkang teng sandingipun sahabat Abu Bakar niku malah guyang-guyu mesam-mesem. Tidak menampakkan wajah sing merah ningalno godhope dukane mboten, tapi malah senyum-senyum. Bareng sahabat Abu Bakar jawab satu kali. Cara saiki ya mbok dijawab. Piye lambemu? Masuk. Dijawab satu kali niku Kanjeng Nabi sing teng sampinge sinten? Sahabat Abu Bakar niku langsung tindak meninggalkan sahabat Abu Bakar sendirian. Nuli Kanjeng Nabi ditututi dening sahabat Abu Bakar. Kanjeng Nabi, salah kula napa Kanjeng Nabi? Jenengan ngertos piyambak tiyang kala wau misuh-misuh kados mekaten. Kula namung bales satu kata. Kok jenengan ninggalaken kawula? Dijawab dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene Abu Bakar,
di saat awakmu dipisoi meneng ora bales niki malaikat demudun ndongakno menangkal pisane tiyang kala wau lan ndongakno rahmat maring awakmu. Tapi di saat kowe bales satu kali malaikat do mabur kabeh do lunga do mabur sing teko iblis mengadu domba. Saged difahami Pak nggih? Saged nggih? Mulane wong kok dilarang ati tiyang sanes ora bales wal kadhiminal ghaidha gelem ngempet nepsune niki tidak akan mengganggu harga dirinya. Paham nggih? Jenengan teng YouTube niku jenengan pelajari. Maksudnya kondisi wong saiki teng YouTube dengan mboten kok ngandut mboten repot jenengan pelajari. Wonten tiyang dipun pisoi, dipun hujat diarani antek Yahudi macam-macam. Kendel tidak akan menurunkan derajatnya. Ning Gusti Allah malah ngangkat derajatipun. Siapa di antara tokoh ulama-ulama sing dipisoi hujat kendel bales mawon ora apa meneh gawe konten terus nyemprot kono nyemprot ning mboten. Kendel wis lah. Niki justru akan diangkat derajatipun dening Gusti Allah. Terus wal afina anin nas wong sing gelem ngapura dhateng tiyang sanes. Iki sing lem tenggening Al-Qur'an niku sing dadi sifate muttaqin iku orang yang mempunyai lapang dada memaafkan kepada orang lain meskipun boten dijalui maaf. Nikilah tiang ingkang terpuji pramila dalam acara halal bihalal sing salah rumangsa salah gelem njaluk ngapura. Niku nggih setunggalipun tindakan yang betul-betul didasari rasa tawadhu. Jenengan nek ningali kegiatan teng bodho ta Pak Warwirang. Ono wong teko kok ora njaluk apa-apa. Wong teko kok ora duwe perlu apa-apa iki. Perlune namung sepindah silaturahim ingkang kaping kalih menawi kula gadah kelepatan napa kemawon baik dari akwal kula nyuwun pangapunten. Lho niki nek ora wong tawaduk niku kinten-kinten saged ta mboten Pak? Mboten saged. Pramila sae tradisi halal bihalal tenggening daerah kita niku saya perlu dipun uripi. Jadi orang datang minta maaf itu adalah berdasarkan tawadhu. Lah sing dipun tekani ya harus lapang dada. Inggih sak balike ya aku nek ana kelira-kelirune wong tuwa akeh salahe. Dosaku lan dosamu muga-muga dihapus dingapura dening Gusti Allah ana ing dina riyaya iki. Wong ujung jaman dhisik kok biasane ngoten to Pak. Sing kok maturaken sedaya ketan kawula nyuwun maaf lahir lan batin. Sing tiyang sepuh yo ora gelem sombong, wong sepuh jaman dhisik iku rendah hati ya. Yo sakbalike aku malah wong tuwa akeh salah. Lho, mengakui banyak salahnya. Muga-muga dosaku lan dosamu dingapura dening Gusti Allah ana ing dina riyaya iki. Niki nggih wonten hadise kegiatan mekaten. Bab dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana li akhi mazlamatun fi irdin aw malin falyastahillahu al-yauma." Al-hadis. Sapa wong duweni kesalahan, duweni tindakan kedzaliman terhadap saudaranipun baik dalam hal irdin harga dirinya, mbok tau dirasani elek, diarani ora apik, utawa tenggening masalah bondo, mongko becik njaluk halale. Ana ing dina iki saiki, sadurunge ana dina sing ning kono dhuwit ora payu. Qabla allayakuna ngopo? Dinar malah dirham. Ora ana dinar, ora ana dhuwit, ora ana dirham sing payu. Besok ning akhirat ora payu dhuwit kados mekaten.
njaluke halal saiki. Nek rumangsa kehormatan sing dipun salahi njaluk ngapura. Paham Pak nggih? Pak, kula nyuwun pangapunten. Lah nek njaluk ngapura, nek wonge krungu niku disebutno ora apa-apa. Jenengan gadah salah dhateng tiyang sanes, ngarani wong liya kaya kadal kaya apa pamane ya. Pak, kula wingi mestani ngucap kados mekaten niku kula nyuwun pangapunten. Nek ora krungu ora usah disebutno. Lah jenengan nate salah ngucap Allah dhateng tiyang sanes ora krungu. Bodho-bodho mara wis disambut apik terus njaluk ngapura. Pak, nyuwun ngapunten jenengan wingi tak arani kaya kadal. Pamane. Niki mboten tambah rukun malah tambah bubrah. Tidak perlu. Cukup njaluk ngapura. Pak, nyuwun ngapunten nggih mbok menawi kula gadah salah baik dari akwal maupun af'al saking tindakan kawula nyuwun pangapunten. Ya tak ngapura. Paham Pak nggih? Ini adalah halal bihalal itu sekalipun kegiatan sing teng mriku dianakno saling maaf memaafkan kanggo ngilangi rasa jengkel dendam bin netral. Ben netral niki sekalipun kegiatan ingkang sae. Mugi-mugi di acara menika panjenengan nggih mangke saling maaf memaafkan. Jangan menyimpan rasa dendam wal kadhiminal ghaidha. Niki sing sae niku sing ngempet nafsu. Dhisik ana jeragan, Pak. Jeragan niku duweni pembantu. Zaman dhisik kan durung ana keran, durung ana sanyo. Nek wudu, nek jeragan nek wudu kan kon ngocorno. Ngocorno, Pak. Wudu bareng wudu kendine didokok dhuwur ceprol mbah banyune kakean kendine oleh gawe kurang mateng mbah piye kok iso jebrol iku natap wajahe jeragane malah pembantune mau istilahnya budak ya manusia bareng proal kena raine siset getahen niku budake pembantune niku malah maca Al-Qur'an wal kadhiminal ghaidha nyebut sifate wong mutakin wal kadhiminal ghaidha wong mutakin niku sing gelem ngempet muring-muringe Pak terus ya wis tak empet aku ora muring-muring kowe isih diterusno pembantune budak wau wal afina anin nas jeragane sing rada mbededeg sithik terus ngapura ya wis tak ngapura isih diterusno wallahu yuhibbul muhsinin Gusti Allah ku seneng maring wong sing gawe wis saiki kowe merdeka ngono lho malah dimerdekakno wong wis nindaki elek kok malah dimerdekakno jenengan saged Pak ngapiki wong sing gawe elek niku lho wallahu yuhibbul muhsinin. Pramila ayat menika saged dipun cakake tenggening masyarakat terus belajar sithik-sithik belajar tasawuf ben mangke napa niku saged tentrem ngempet hawa nafsu ngempet mereng-mereng jadilah pemaaf wal afina anin cara Syihab itu nanti ngendika tenggene Quranku ora ana secara tersirat ya, secara tekstual iku ora ana perintah kon njaluk maaf marang liya. Sing ana iku wal afina anin nas, wong sing gelem ngapura, sing dadi sifate wong mutakin. Para bapak, para rawuh, para ibu mekaten ingkang saged kawula sampaiaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun. Amin Allahumma. Yang saya sampaikan menawi sae monggo dipun amalake ingkang kirang sae nggih mboten usah dipun nggih. Monggo kita tingkatkan tenggening masjid menika majelis ilmu.
nek malam Jumat ya nek saged nyaket bareng-bareng mengkaji tafsir Al-Qur'an. Ini pengajian malam Jumat kula nggih tumut khidmah tenggening Nasrul Ulum menyampaikan ilmu-ilmu mugi-mugi wonten barokah. Mekaten saking kawula wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.